neng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggale aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis ilang kaya lumut ing pinggir segara sesek ning jero dodo pancen larakake arep kepiye meneh kuwi wong ra duwe aku wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnamu apa iki satenane takdirku sing jawabke asmiramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku bari basan rangge lintang neng angkasa kowe tega gawe lara barang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu piye nek wong tuamu dijak ngopi dhisik kepen direstui ora mas ora digantung ae waduh perwira remaja masjid Baitul Salam Sorong Kembang juga ada Komo Channel matur thank you sesek ning jero dodo pancen larakake arep kepiye meneh kuwi wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnamu apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku bari basan ngrangge lintang neng angkasa kowe tega gawe lolo marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu perwira remaja masjid Baitul Salam luar biasa Sorong Kembang lo Komo Channel juga matur thank you sesek ning jero dodo pancen marakake arep kepiye meneh kuwi wong ra duwe aja
satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wes kedemati rasaku gamas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku mari basat rangge lintang neng angkasa kowe teko gawe loro barang tresno iki wes dalanku pilihane wong tuwa sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro atimu